Kemian sing jenengane wong Rina sing jenengane ae ramane karsi. Ngene karo kan mari-mari karo kinangi yo, ngene pun sing ngene iki ya. Masih peteng lah, masih peteng. Kayak turun kayak sempoyongan, terus teklopi segak dan korsuran. Jam 10, 10 rumah apa aku? Ya ini rencana korsuran ya. Terus dikeroknya jatuh. Ya tahu orang lah, tahu suara lah. Omong gue, omong kan kayak gue. Kan kok kayak pengen naik apa? Iya, bagus banget kesenangan ini kroketnya banyak teman. Dah, rara. Lara apa kan? Ra, kan kuat. Wah, tekerok ya, bejurnya naik kurang seru, mau jorku selalu suara orang lumrah. Wah, ngerok ya, alus nanda, setia jok, kruk, itu malah larang awak. Gue gulu eh, wadah. Enggak ngerok sih, tekerok ya, enteng kemian sing jenengane wong Rina sing jenengane ae ramane karsi ngger program mari-mari ngger gitu karo kena gua mbak ini ya kayak jare ae iki kok kayak bae kayak gitu penak yo kemuruk yo nang dhuwur kayak mbak karsi be madan kepenak karo kene ku ini yang ngerok ibu ibu ginian bukan oh orang belum kang ini bukan bukti mati diperiksa nang dokteran orang dulu di temenan. Kerokan emang ora oli. Ora oli. Temenan kena cekerokan. Nah, itu ora dikeroke wit-wit. Jadi kaya rung kober lah.